Wih, ngomong nganggo Surya. Pesen nganggo Surya. Makasih ya, Lek, ya. Nah, makasih sithik-sithik. Wis sithik tapi berarti. Heeh. Sesuk neh. Wih, kowe berharap maksudnya Surya libur ngono to, libur. Ya cepreng tapi honeymoon wae. Peh apa cilik iki lho. Ya dibagi sithik lho karo Ahmad Suryanto iki. Nyotok tenan. Bin Smith. Eh? Ahmad Suryanto bin Smith. Ya. Kilo. Ini yang namanya Om Tony ya, Teh Tony ya, dia produknya Teh Tony. Ya, lho. Dodone ana JNT. Junet dan Tony. Junet dan Tony. Ya, iki guys. Iki dikake turahan karo Suryanto iki. Bagian turahan lempar Tony. Wis turahan. Nah, disesuaikan dengan postur tubuhnya. Oh, ta. Kecil dibagi sithik. Tapi engko esuk ana akeh meneh. Esuk mesti jipuk Surya dhewe. Nek ra engko Surya kan prei esuk, Om. Pengene ngono. Surya kan prei. Jare peh tanggal 6 ngono ndekne no. Ndekne ngoyang tanggal 6. Heeh, lah ya mau wis tak onoke lho. Kok iki saudara Tony Kurniawan kok ndak dilibatkan aku nu mana solidaritasnya aku nu jari ini kanu tanggal nom nu jari ini wah tapi ini nyatane yo kanu wongnya rata gel dibagi disesuaikan dengan postur tubuh orang yo ben orang kabuatan ben beli rak kolongan ben beli rak kolongan besar kain aku dia bilangnya begitu sih. Kira marim buki ngopo toh. Oh bantuin Om Tony. Wah berarti kayak iwa terus bantu yuk kita kira. Tiga e citrol telu. Ini dia nanya lah, Rama si Sabda Tony. Surya nawari Rama ini. Rama mau ikan cupang gendang nih ngono tingono kayak ini. Aku punya ikan cupang. Cupang udah. Warnanya apa? Biru. Jadi satu enggak sama yang lain. Guys yo. Ki ngi to. Rama Rembo bar disogok karo iwak citul Om Tony. Langsung diwangi lho, guys. Nyeken-nyeken diwangi. Awas lu mana kliwat lu, Mas. Ki kantor tutup jam berapa? Jam 7. Mosok jam 7, event nak jam 7 tutup iki. Bose bilang. Bose gelak dolan kuwi. Mancing, Bang. Lagi Surya lho apa? Rung rampung Surya mu? Gari ngepet kita. Oh, iki tunggi. Pelan-pelan Rama. Oke ya, ya ini wong kerasa iki guys. Bojone sih wong kerasa, kerasa Karang Rayung, Mojo Agung ya. Iki. Tony JT JNT Junet dan Tony. Ya. Apa Jumadi? Ngono sing kerja kono sing jenengane nggo jis apa? Ono ra? Jamit. Heh? Jamit. Ora ngene iki kok ngene. Ngene Tony kok. Iki gak ono. Ora ono. Ana wis goleke Suryanto Wiji jane kok JNT. CSNT Suryanto dan Tony. Sing gawe dhewe. Ya dhewe. Merger perusahaan kok. Loh kok ya, jangan toh itu yang belum aja. Sana ambil Mas Tony, Mas eh. Nah. Dati tipeke sithik-sithik. Lah emang wis pira ngonmu? Pickupmu wis pira mu? Jeli motok. Loh apa esuk kok? Iya sepi. Bocore kurang greget ya. Anu, apa? Dopray. Dopray. Nah, gue cashback ekstra ini masuk pura jilbab ya? Ngetok ya masuk? Jilbab? Ya HP ya, cashback ekstra ya? HP ini prai ya? Oh, prai? Nah, betul. Yang belum sebelah sana. Hmm.
iki time Surya iki, guys. Surya iki meh diangkat dadi bos ora gelem. Terus meh diwakili Tony. Tapi Tony ini tinggi badannya kurang. Tapi berjiwa besar. Tapi penak jadi kurir jadi. Tapi kepengin dadi kurir kok. Kurir penak. Apal alamat. Nek kon ngeterke berkat cepet guys ngene iki, guys. Ini nek duwe hajat to. Kowe ngundang kurir JNT. Kon ngeterke berkat lho. Wah, enteng seng. Nah, 15 menit lho rampung sak RT. Apal alamat e. Ojo wis ngono ndek nek nganu kok. Apa iki? Aku protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Harus pakai masker. Nanti kena gimana? Kasih Tony. Jadi kebagian lumayan ya. Lumayan. Awal bulan ya, awal tahun. Tanggal C permulaan. Oke, iki wis Om Toni serampung. Kingko dilanjutke mengko esuk. Mbah kebahagiaane Om Toni, mbah Surya bin Smit ya ora ngerti. Muga-muga aku entuk ngerti. 20 lah. Oke. Thank you for watching this video. Like, don't forget like, comment, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Teh Tony. Wei, ngomong nganggo Surya. Pesen nganggo Surya. Makasih ya, Lek, ya. Nah, makasih sithik-sithik. Sedikit tapi berarti. Sesuk neh. Wei, berharap maksudnya Surya libur ngono to, libur. Cepreyi tapi honeymoon wae. Oke, guys. Terima kasih sudah menonton ya.